صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما نافعا وارزقني فهما اللهم افتح علينا خدمتك وانشر علينا من خشعين رحمتك يا أرحم الراحمين إنك لا تخلف الميعاد آمين يا رب العالمين يا ملك الشاهدين. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi pengendikan as-sabiatu kang kaping 7 wa salasuna lan 30 iku qala dawu sapa ba'dul hukama setengah hukama jami'il ibadati utawi sekabehe pira-pira ibadah minal ubudiyati hale tetep saking rukun-rukune Islam ai tegese min arkani saking pira-pira rukune al-islami Islam iku arbaatun ana papat minal khisali saking pira-pira perkara suwiji iku al-wafa'u nuhoni fil uhudi kelawan pira-pira janji wa huwa utawi nuhoni janji iku a'da'u ngelakoni faraidillahi ta'ala biro-biro fardune Allah ta'ala. Maqala ingkang nomor 37 ingkang dipun critakaken saking ba'dul hukama atau setengah hukama niku ahli hikmah, setengah hukama sanjang setiap ibadah niku sing bangsane secara Islam niku rukun Islam. Setiap ibadah niku napa nggih dasare wonten petang perkara. Dadi ibadah napa ae kula kali panjenengan iki sing termaktub dalam rukun Islam niku terjadi karena 4 perkara. Gambangane dasare atau pondasine ibadah niki wonten petang perkara. Sing pertama al-fawa'u bil uhudi. Sing pertama nuhoni janji, menepati janji. Dalam artian apa? Faraidillahi ta'ala, janji ngelampai fardu-fardune Allah ta'ala. Ngeten. Setiap ibadah niki kula kali panjenengan niki saged terjadi nek apane nglewati petang perkara. Sing pertama menepati janji. Kula jenengan kebetulan nek pas salat iku wonten bacaan kabirah atau doa iftitah. Niku pasti berjanji setiap sehari 5 waktu ini wajatu wajhiyah lilladzi fataras samawati wal ard. Sak temene kula ngadepaken wajah kula lillahi marang Gusti Allah sing nyiptakno sing nguasai langit dan juga bumi. Enten malih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene uripku, sak temene matiku, sak temene ibadahku, inna sholat, sak temene sholatku kabeh iki kanggo Gusti Allah. Lah nepati janji sing kaya ngoten niku mang sing pertama nggih niki nepati janji niku nggih niki sing ndadekno kula lan jenengan iki saged ngelampahi ibadah. Sing pertama nepati janji. Kula rada tasawuf nggih, mungkin kula sering ngungkap iki nggih. Sebelum kula jenengan iki tercipta sampai lahir dititipno teng guru garbane seorang ibu niki dijanji teng Quran niku kula rada supin niki ayate. Sing maknane kurang lebih kaya ngeten. Misalnya calon jabang bayah niki kebetulan sinten bojone Anam niki lagi napa niku ageng. Waktu 3 bulan sebelum ruh ditiupkan nek saniki pun enten ruh jabang bayi sing wonten weteng niki dijanji mbek Gusti Allah. Wahai jabang bayi, sanggup enggak sampean nalikane urip di alam dunia niki ngabdi nyembah nang aku? Jawab si jabang bayi sanggup niku mungkin insyaallah urip. Tapi nek jawabe mboten sanggup kula Gusti, koyane kula niki mboten kiat teng dunia niku penuh dengan kesedihan, penuh dengan malapetaka. Lah niki biasa terjadi enten jabang bayi niki sing keluron. Enek ngeten, tapi nggih mpun diarep-arepan. Kok enten ibu
atau wong tuwa niki gadah anak keluron versi akhlakun nisa, wong tuwa niki mang bakal mlebet surga krana pitulungane yuga sing keluron. Cuma nggih empun sampak kula jenengan iki sanjang naudzubillah muga-muga keluron. Nah, nek ningali dawuh niku bayi niki keluron niku polae mboten sanggup nalikane dijanji Gusti Allah urip teng alam dunya. Lah kula jenengan sing sampun urip digadang urip niki berarti bingen pernah berjanji sanggup nyembah, sanggup ngabdi teng Gusti Allah. Lah niki mang kula pale panjenengan iso diarani ibadah nek apane kula jenengan iki netepi janji. Jadi jangan mboten saged ngelak ketika kula mboten semerep ya Allah nek teng dunia niki kudu ngabdi teng jenengan mboten semerep. Niki kula jenengan dituduhno film iki lho yen sampean tak takoni sanggup enggak nyembahku, sanggup gak ngabdi aku, sampean sanjang sanggup ya. Lah makane dasar atau pokok pengabdian atau ibadah niku sing pertama setia menetapi janji. Jadi ketika kulon jenengan iki wis setia netepi janji teng Gusti Allah, otomatis kulon jenengan ibadah. Atau sing paling gampang, sing dereng terjadi juga sinten anak. Niki kan yuga dereng lahir kan teng atine pun netepi janji. Le nduk sing jambaye. Engko nek sampean lahir pasti sampean tak enakno dengan rekod doyoku dengan jeri payaku. Gak mungkin seorang anak ngomong ini mbek ngelus kon jangan nek lahir wis tak apa jenenge tak icak tak ide kan gak mungkin. Lah niku ketika kula jenengan nepati janji sing kaya ngoten niku otomatis kula jenengan pun diarani beribadah. Nggih. Dadi husnudon sing apik teng Gusti Allah. Misalnya cara bojone meteng dilus, jangan sampai nek lahir muga-muga solih-solihah. Ayah iki pokok bakal mulyana sampean ya apa rekod doyoe ya apa jeripayae. Niki janji seorang orang tua kepada anak. Iku otomatis. Jadi ketika jenengan genek penggawean, gupung golek penggawean atau golek pengubah jiwa niku salah satu hal jenengan iki nepati janji pada seorang anak. Nek wis nepati janji, pasti nih secara syar'i kula jenengan dihukumi beribadah. Kula tambahi malih. Beribadah niki sing paling enak diresapi niki kula jenengan ngartekno ibadah niki dengan kata pengabdian. Nek kata-kata pengabdian niki biasanya gampang ikhlase, gampang tuluse. Sebagaimana wong tua nang anak iku mang. Karena iku mang sing dimaksud ibadah niku pengabdiane wong tua nang anak. Jenenge pengabdian itu kan pelayanan. Jadi pelayanane wong tua nang anak, insya Allah wong tua niki kata tuluse. Ya, wayahe anak nih sing ae sik tetep diruamut. Gak ngarep dibuak sa anak-anake. Ya. Lah niki ndudono nek kula pale panjenengan niki sifate urip niki abet atau abdi niku kawula atau kawula tugasine apa? Melayani. Berhubung kula jenengan Abdullah kawulane Gusti Allah ya kudu iso melayani Allah. Contoh sing simpel niku wae. Nek sakjane sing patut dihormati niki kan wong tua kan atas anak kan. Tapi krana wong tua niki netepi janjine, mangkane kasih sayang orang tua sepanjang masa, kasih sayang anak sepanjang kala. Dadi gak imbang, jenengan gak oleh ngiri anake. Kon enak wong ayah biyen niki, njuk dhuwite disamblek. Saiki sampean njuk dhuwit, niku wis konsekuensi. Gak oleh niku diiri gak oleh, nggih. Nek setingkat cak nonot kula atau mungkin nabato ya Cak Mar, dengan pasti Pak Bu njuk dhuwit, dhuwit ae ya disamblek dingeten. Lah nek saniki kan lare sakniki mboten enten ngoten njuk dhuwit selama ana diparingi. Gak oleh kula jenengan diiri. Ayah pian yo njuk dhuwit nang mbahmu iku lho ana samblek iki kan mboten gasarane. Lah niki salah nggih, mboten usah diiri. Selama wong tuwa niki mang mampu jenengan kudu nepati janji. Soale kaya anak niki sing jelas. Anak dereng medal iku wis enek teng niki. Jam ini anakku lanang ini anakku wedok ngene. Pasti enek apa nggih janji-janji ngregati ngoten niku mang. Dan itu semua orang tua insya Allah. Pun lanjutnya
wal muhafadzatu lan kang kaping pindho wal muhafadzatu ngrekso alal huduti ing ngatasi pira-pira wates wa huwa utawi ngrekso wates iku ijtinabu ngedoi muharramatillahi ta'ala pira-pira keharamane Allah Ta'ala sing nomor kali syarate kula jenengan iki saged diarani ibadah kula lan jenengan iki ngrekso atau njogo awak niki mang ojo sampai kelewat batas maksudnya ya nopo njogo awak mboten kelewat batas niki mang iso kula jenengan iki ngedoi saking perkara sing diharamno Gusti Allah. Nek sing pertama ketika kula jenengan berjanji dan nepati janji teng Gusti Allah otomatis niku syarat ibadah dan jenengan ngelampahi nopo ae dadi ibadah. Sing kedua, nek kula jenengan iki mangreksa aja sampai kelewat batas dalam artian menjaga diri menjauh dari hal-hal yang dilarang atau diharamkan Allah otomatis juga beribadah ya kayak konteknya Mas Rio kajinan Rio kajenge ibadah lah po turu krono turu iki tak niati ngedoi saking maksiat ngedoi saking ngecip ngedoi saking dolen lan niki turune dadi ibadah mboten niku dadi ketika kula jenengan berusaha ngedoi perkara-perkara sing haram niki pun dinamakan ibadah. Makanya nek ilmu niki kata dadi tilem ae wis ibadah. Masa yang zaman ibadah ku ada. Lah apa Mas? Ngedoi maksiat dengan cara tidur. Tapi mboten masalah, sing penting ana ilmu nih. Nek niku didamel. Terkadang kan mboten ngoten ngowe-ngowe karepe dhewe. Lah napa niku mang nggih ngantuk nggih turu wae. Eman kan niku. Tapi nek ngerti konsepe, lan apa kok dilem ngedoi maksiat. Lah niki ibadah, termasuk salah sijine tidur, nggih. Tidur niku ibadah nalikane kula jenengan tidur niki mang diniati mboten ngelampahi maksiat ning nggih maaf, ya. Ojo cara Mas Sugeng jam 2 kajenge nang digeng. Ibadah dilem, nggih. Kerja ibadah mboten? Kerja mbek tilem cara ibadah tingkatane niku kada pundi? Kerja, nggih kerja. Meskipun tilem nggih ibadah, ya. Nek tileme ninggal maksiat. Niki sing ngapunten nggih sing rada angel. Nek nepati janji melakukan fardu-fardu Allah niki insyaallah, nggih. Tapi ngedoi perkara sing haram niki waduh jan ibu tenanan, bundala. Ya kaya sing wingi selosan kula omong niku lho nggih. Tingkatan sampean sing wis duwe bojo ae nek ketok wong sing bening-bening liwat iku sik pencicilan, sik pendelian kan. Ancen angel ngedoi maksiat niki ancen angel. Ngelampahi ibadah maksudnya ngelampahi fardu niki angel, jek lebih angelan ngedoi maksiat. Ning balak-balik kula sanjang tentang niki. Apapun itu, kok kula jenengan dereng saged ngedoi maksiat, aja lali salat. Pun dala salat ae pun. Ojo lali ngaji, tapi kalau dereng saged prei pokok ngaji pokok sholat mungkin ngerti-ngerti dhewe soalnya Gusti Allah nyebabno nang seseorang hamba niki dengan beberapa hal gak iso di satu mboten saged enek kalane wong niku jan kae cilik sampai tuwa api ana kalane wong niku mang kae cilik bugrek sampai tua ya bugrek nggih enek kalane wong iki mang kae cilik api ngaji nang masjid lomba adzan kayak katut bahkan mungkin nomor siji ya ketemu dewasa ngerti sing jenenge minuman keras ngerti ajib-ajib ngerti pesta nakal enek kalane mungkin bertobat ya lah niki sing termasuk golongane wong-wong sing untung enten maling kae cilik wapawi sampe duwe anak apik duwe bojo enek masalah mbek bojone enek masalah nopo ae akhire tuwek-tuwek remek nggih. Lah niki sing paling emat nggih. Pun sing nomor 3 wasabru lan kaping 3 pondasine ibadah alal mafqudi wasabru lan kaping 3 wasabru sabar alal mafkuti ing atase perkara kang den sepekake min mahbubatihi saking pira-pira kang den demeni wong. Nah, sing nomor 3 sabar
ing ngatasi napa mawon sing sepi. Maksudnya ngeten, sabar atas segala sesuatu yang telah hilang atau sabar atas ketiadaan, ya. Sabar atas ketiadaan. Sabar niki nek menurut kula wajib. Contoh nggih, Cak Nono iki kerja gajine wis pasti setiap bulan, katakanlah setiap bulan 20 juta nggih. Setiap bulan 20 juta niki pun pasti ndelala mari bayaran duit niku mang mbok ilang digondong tuyul, mbok digondol apa iku ilang. Lah, sabar ing ngatasi ketiadaan niki gelem gak gelem wajib. Krana sesuatu niku mang getunono ya apa sing wayahe ucul nggih tetep ucul. Ubren kaya apa sing wayahe mblayu nggih tetep mblayu. Jadi ngeten nggih konteks quotes niku. Jangan kamu mempertahankan sesuatu sing iku mang gak iso ndadekno sampean berharga. Nek cara kalau sing nom bisa nggih. Nek cara arek nem jangan ngejar wanita yang tidak bisa menghargaimu. Atau cara tengurip, jangan kamu taruhkan hidupmu atau rekod doyom iku marang sesuatu sing boten enten manfaat ini rugi. Lah sabar ing ngatasi ketiadaan niki salah nomor 3 salah setunggali pondasine agama. Logika ngeten lho, wala kepingin tuku apa kasarane kepingin tuku sego sate gak nyekel duit pun sabar, kepingin tuku Innova duit gak ono pun sabar. Sabar niki kudu dan wajib nggih. Lho prosese yuga ae cara anam kan kepingin duwe duwe anak nang ae mulai pingin niku. Tahun pinten? Tahun 2020 nggih nam sampe nikah nggih. Nggih, eling kula kan corona niku. Lah niki sama bedang tahun saniki 3 tahun. Ya tetep kudu sabar. Gak oleh mosok jero bojone diwetek apa dibenek dipecetet ngene kan mboten mungkin. Tetep diajari sabar kula jenengan iki. Mau nggak mau yo napa sabar. Karena kan di titik tertentu nek pun wayahe nggih wayahe. Nggih padha ngapunten nggih. Rezeki mati ya apa jodoh mati rezeki. Niku kata-katae sing paling pas niku mboten diuber kerja keras. Sing paling pas. Kata-kata yo napa? Nek menurut kula gedhekno wadah sampean. Nek wadahe gede pasti insya Allah isine gede. Balik sing kapan hari. Carane gedhekno wadah niku kudu dengan berpikir dewasa. Jatahe wong dewasa mbek jatahe anak-anak niki jelas beda. Jatahe Cak Nono jutaan cek pantes. Jatahe yugane Bita jutaan nggih Pak pantes lah. Ya. Lah nek kepingin kula jenengan dilebihkan maka berpikirlah dewasa. Dengan berpikir dewasa kula jenengan iki mang wadahe digedhekno mbek Gusti Allah. Nek wis wadahe gede isine juga gede. Nek bekerja keras pun tuas pegel jenengan nggih. Balik-balik wingi sing kula singgung nggih kok rada anek keterkaitan nggih. Nek telu kerja niku lho nggih. Sing pertama niku kerja keras niku. Kerja keras niku kita kerjanya dengan tenaga niku diarani kerja keras. Biasanya hasilnya niku sik kurang ae, mboten ngarah cukup. Nek kerja cerdas iku kita kerja dengan menggunakan pikiran. Niku biasanya hasilnya luwe-luwe koyok dene juragan-juragan. Terus kerja ikhlas. Iku terjadi ketika kula jenengan kerjai pakai hati. Jadi kerjai ala kadare tapi ikhlas. Ndelala duit-duit mek 10 juta. Ya kayak sing tak critakno niku kayak Mas Rio iki kan ya. Duit 10 juta karena iku mang utun. Berhubung Mas Rio dodole kerja ikhlas, ndelala pagere ditubruk motor ditempuhi 90 juta. Kan saged tumbas avanza. Niki sing diarani nek kerja ikhlas niku berbuah berkah. Niku. Konteke yo napa ngeten. Kula perjelas malih. Jenengan bekerja kelas kan sampun. Bahkan bekerja cerdas kan nggih sampun. Kok sik wawer, sik kowa-kowa, sik piyak-piyak kurang situ. Bekerja ikhlas. Cara anem kan wis ngelas.
Kayak tenaga kan, mikir ya apa modele, nggak otak kan, dua hal sudah dipadu loh, kari ikhlasi. Akhirnya lah iya, aku iki mang mikir wis koyo ngene, pager tak atur koyo ngene, delala kok oleh buruan mek sakmene. Ikhlas ae, Bu. Ikhlas sing niki burine niku dicukupi kula jenengan. Ya mbok carane Gusti Allah. Terkadang ngeten kerja keras sampun, kerja cerdas sampun, wis luwe-luwe dadake kena malapetaka entek gak karu-karuan. Iku mang malapetaka mbok ditoyol, mbok dicolong toyol ndas gondol, bundas ireng, wis wallahu alam, nggih. Artine niku mang sik tetep kurang. Jadi sampean tambah setunggal kas kerja ikhlas. Tadi wis bismillah waya nang pabrik. Badhe lho wong soro gak apa-apa, wong jenengan wis wayahe kerja. Lho iya, cara-cara sip telu. Wong soro ya ngono iku. Wayahe wong istirahat budal kerja. Nek cara ngelas wong soro ya ngono iku mang. Wayahe istirahat sik mikir meniki ya apa, gawe model kaya apa. Kersane sing penting jenengan nek wis menduduki sing nomor 3 kerja ikhlas, Gusti Allah ngerti niku mungkin. Ken sing nomor 3 nggih berarti sabar ing ngatasi ketiadaan. Niki wajib nggih. Wis aja dipaksakno nggih. Encen mampune gek kene niki kasarane niki mek 10 juta. Wis aja berpikir sing miliatan, kedoan nggih. Dadi wis sabar ing ngatasi ketiadaan. Dadi ana enopo ngene ku mawon. Sing nomor sekawan warido lan kaping papat warido rido bil maujudi kelawan barang kang wis ana minal mato imi bayane pira-pira panganan wal malabisi lan pira-pira penganggo wal masakini lan pira-pira omah. Niki bab ganti 5 perkara nggih. Sing nomor sekawan syarati kula jenengan iki iso diarani ibadah ridho ing ngatasi apa-apa sing ana. Niki mepodo mbek sabar ing ngatasi ketiadaan. Dadi enek keterkaitan. Nek wis iso sabar ing ngatasi ketiadaan sing nomor sekawan kula jenengan dikengken ridho marang apa sing ana. Sing pertama ridho marang apa panganan. Nggih. Ben jenengan nek misale dimasakno bojone cek gak ngroweng ae. Nggih. Jenengan belanjani sedinane niki 200.000. Dadak sampean iki mang digorengno mek tempe sambel kecap, iwak klothok nggih. Nek jenengan ridho ing atase sesuatu sing ana, pasti ngomongnya alhamdulillah. Tapi nggih aja kebacut juga nggih. Sing dimaksud ridho ing atase sesuatu sing ana, apa sing ana sing sakniki niki monggo disyukuri. Menungso niki kan naif nemen. Contone ngeten. Kula jenengan nggih sepunten nggih. Niki menginginkan sesuatu, contohlah misalnya Cak Nonot kepingin motor Avanza, sakderenge duwe Avanza, mbuh pendeke, ya apa carane barang keturutan oleh sebulan sik seneng, 2 bulan sik seneng, sampai setahun niku nang perasaan wis beda, wis mek yo ngene iki. Tapi menungso niku mesti seneng napa nggih mendamba sesuatu yang bukan milik kita. Logika empun barang nggih empun barangnya awak dhewek niki terasa luwih elek daripada barangnya wong liya. Aja maning barang bojo lho lek mboten sing sampe rasakno bojo sampeyan niku rasa-rasane jek luwih ayuwan bojone tangga niku manusiawi. Tapi nek kula jenengan iso ridho marang sesuatu sing ana niku diarani bersyukur. Nek wis bersyukur bakal ditambahi. Ridho ing atase sesuatu sing ana sing pertama panganan. Dadi ana napa niku? Ya wis dipangan niku nek kan pas niku budget. Nek bahasa bakaran ya Allah nggih. Dadi pas temen nggih. Ridho ing atase apa yang sing ana panganan. Kan gak gawe apa-apa blas isokan. Nggih. Berarti niku ridho. Pertama panganan, kedua penganggo, pakaian. Jenengan ridho dadi gawe niki enak. Wis babar rada elek. Nggih. Gak kudu kok kabeh niki ngeten. Kabeh niki barang sing elek tau anyar mboten? Nggih. Tau anyar padha wae. Nggih. Barang sing sakniki apa atau ya apa niku tau anyar. Kumpul Cak Nono ben tau anyar. 20 tahun wingi iki tau anyar niki nggih. Ya, tau anyar. Terus
penganggo terus wal masakin omah niki ono koyo nopo nggih sami kula sering sanjung juga aduh enten mek niki nggih pun tinggoni ae sing ikhlas ya seenggak-enggake kula jenengan pun ngadah griya mboten ngontrak dadi niki sing napa nggih rido ing ngatasé sesuatu sing ono niki sing rada abot biasa nggih sing garai kula jenengan menderita niki kan krana kula jenengan mboten ikhlas mboten rido marang sesuatu sing ono nggih kula jenengan pasti mikiri sesuatu sing dereng ono niku lah niku tondo kula jenengan iki dihamba pikiran mboten dihamba Gusti Allah nek Gusti Allah ngongkone teng kula jenengan iki rido marang sesuatu sing ono mungkin nek pertanyaan ngeten nek hanya rido marang sesuatu sing ono berarti awak-awak niki gak bakal iso sukses Mas ngeten nggih sing dimaksud rido marang sesuatu sing ono niki lho sing iso nambahi kula jenengan bersyukur nek wis kula jenengan bersyukur bakal ditambahi kula jenengan iki mang iso rupa pikiran oh iki wingi ku aku gawe pager modal ngeten tapi sama rido atas penggawaane sampean Gusti Allah mau nitipi kilono model gini coba krono nek wong niki gelem bersyukur kan ditambahi kan jadi pikiran cemerlang niki jenengan kudu pertama niku rido marang sesuatu sing ono nek mboten percaya enek Avanza misalnya cak nono mboten rido marang sesuatu sing ono ndek Ayu Alphard ae nyaman mboten numpai kayaknya tater iki motor ta opo mesti ngoten tapi nek rido nggih sekelas tayo no bismillah oh sik rido sik enak ae nggih pertama rido baru nenek semua menyesuaikan kan padha mek ngeten lho jenengan ketika enten maaf moro-moro nek Alphard ndelok berangkas celengan iki enak sak M keturutan mboten moro-moro jenengan iki mboten rido marang sesuatu sing ono terus mikirnya kedukuran kudu tuku Alphard ndelok celengan le enak emek 1 juta sampean Astagfirullahaladzim tapi gak apa-apa nggih niki nggih konsep kok jenengan niki nyidam sesuatu ya misalnya nyidam Alphard kok dereng saged ngene iku mangaipun Al-Fatihah muga-muga saged ngoten cuma kula kritik malih nggih senenge kula jenengan teng barang niki kudu dipadakno pe akhirate Alphard pajeke piro Mas 13 loh boten wong napa Fortuner napa sing Toyota niku Pajero napa Fortuner Pajero ngene niku ae 12 juta nggih pajeke niku pajeke Alphard sampai situ terus misalnya pajeke 15 juta nggih niki lho 15 juta damel majekno setahun oleh sepeda kan jare Cak Nonot oleh sapi nggih iku misalnya mboten digawe majekno digawe tumbas sapi damel kurban kan saged lah nggih wis biasa-biasa lah nggih nek mampune Innova ngoten ae atau Veloz ya Veloz ngoten ae nggih gak usah dukur-dukur kuwatire kula nggih dereng keturutan mate dhisik iya tuwas kemeng niki nggih wis biasa mawon nggih padha wae kok nggih cara numpao Alphard nggih napa jenenge cara jenengan cara kasarane ya ngeten lho saenak-enake numpak Alphard ya aja enak numpakan bojo jenengan ngono ae intine ngriku dadi lha nggih sih ya sampean numpak Alphard gak iso ngeses-ngeses kan intine ngriku pun intine ngoten balik sing nggih sing penting rido marang sesuatu sing ono jenengan rido ning ojo salah mindset jarene ngaji ku sing penting rido berarti aku gak lapo-lapo wis ya aja ngono iku jenenge males nggih dadi rido marang sesuatu sing ono niku ono iya apa disyukuri konsepnya jelas niki janjine Gusti Allah lho nek jenengan nyukuri niku mang insyaallah ditambahi sampean amati dalam kehidupan jenengan sing bingene duwe apa terus ditambahi niku konsepnya pasti bersyukur bahkan konsepnya wong sukses iku jarang sing kula kepiring enek pernyataan ngeten iki bahkan sing gak ada Alphard ae
Dengan niku sama nyono kok merasa ketumbas sepat. Nek ngeten tok jawaban. Kula gak tapi mikir tutuk beriku kok sing penting kula nyambut damel, akhire kula rezeki kok ndelok montor kok apik waktu teng dalan akhire kula tumbas niku. Ya alhamdulillah rezeki kula enten. Nek sesempil niku mboten kok yo napa no mboten. Krana niku mang nek kula jenengan pun bersyukur insyaallah pasti ditambahi. Terus nang otak niki nggih mboten abot-abot nek bersyukur. Tapi nek mboten bersyukur pun dalah. Makanya ngaji-ngaji sing kapan hari ketika tentang dunia kula jenengan kudu ndelok nisor sing nisore, tapi ketika ndelok akhirat ndelok dukure. Nek telok dunia niku wis nisore ae. Yang ini mboten bersyukur kalau bojone lah. Makanya kan mboten ditambahi. Oke. Iya, encen nyatane ngono. Ya sik gremeng ae, sik seneng ndelok wong wedok liya daripada ndelok bojone dhewe. Ditambahi terus. Astagfirullahaladzim, boten. Boten. Tapi nggih ojo dikonokno nggih. Tapi mungkin nggih. Nyatane ngoten kok nyatane. Sampeyan takon dalah nang pikiran sampe dhewe-dhewe. Nyatane bersyukur napa mboten? Bersyukur. Nggih ta. Wis kula mboten terusno niki mboten enak kaya ada nggih. Pun intine wong niku pokok atau pondasi beribadah niku pertama kula jenengan kudu nepati janji. Maksudnya melakukan fardu. Sing kedua kudu ngreksa teko barang sing haram. Sing ketiga sabar ing atase ketiadaan. Sing keempat kula jenengan rida ing atase apa-apa sing ono. Sampe termawon mugi-mugi ngaji ya angel niki nglakoni nggih. Niki saged nglampahi. Nek petang perkara niki saged nglampahi kula jenengan lapo-lapo niki ibadah. Tangi tilem ibadah. Kajenge tilem ibadah. Pasti apa-apa ibadah. Makane berilmu niki penting. Cek lapo-lapo niki kula jenengan ibadah. Saged nglampahi tamboten sing penting harapan kula jenengan teng Gusti Allah iki tetep berusaha dadi wong sing sae pun mugi-mugi ngajine saged barokah amin Allahumma amin. Lantaran ngaji jenengan kudu yakin nek ngaji niki sae sehingga keluarga jenengan keturunan jenengan juga didadekno Gusti Allah tiang-tiang sing sae napa sing dadi itikat sing sae sehingga ndadekno kula jenengan saged pecah ingkang sae lan angsal derajat ingkang sae monggo Gusti Allah dunya ngantos akhiratipun. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tolong ampun.